Sugeng pinanggihan malih wonten ing studio mini menika. Niki sing ajeng tak aturke babagan kalian tiang sepah tumrap larenipun utawi putranipun. Inggih menika setunggal sembur kalih tutur 3 wur-wur lan syukur ingkang pungkasan. Tembung sembur nika inggih menika kados manuk kados peksi nika ngloloh putrane. Sembur nika tegese ngei pakan. Sembur tutur nika nuturi ngandani ngarahaken nyekolahke nika inggih termasuk tutur uwur niku ngragati dos pundi carane ngantos saged gesang piyambak utawi mandiri. Nah, sembur tutur uwur lan ingkang pungkasan inggih menika syukur. Ampun nganti lali, penting niku syukur. Napa mawon disyukuri niku enteng teng pikir. Sepintena agenge katahe utawi sekedhike disyukuri mawon nggih. Sampun nggih ngaten mawon. Nuwun.